Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلب الهداية إلى شفاعة رسولنا صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على الكافي صلاة الله على شفيع سلام الله بمعيتني خالصنا من البلوى يا الله من البلوى يا الله. على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمعيتني خلصنا من البلوى يا الله من البلوى يا الله. على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمؤيدني خلصنا من البلوى يا الله من البلوى. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi barakati hadha kitab fid-darin min jarabal alamin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kang paring welasa sing dalam dunya lan akhirat. Sifate Allah kang meneh Ar-Rahimi kang paring welasa sing dalam akhirat bloko. Alhamdu te sekabehane puji patang perkara iku lillahi kadui Gusti Allah. Alladzi rupane dat arsala kang wis ngutus sapa alladzi sayyidana Gusti kita Muhammadan rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga paring rahmat azim. Salam muga-muga paring rahmat azim sinten Allah Gusti Allah. Sinten Allahu Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallama lan paring rupa keselamatan. Wasallama lan paring rupa keselamatan sapa Allah ing atase Kanjeng Nabi. Rahmatan krana dadi rahmat pewelas. Piye pawelas lil alamina maring pira-pira wong alam kabeh. Lil alamina maring pira-pira wong alam kabeh. Wa faddala lan ngutamakan sinten Allah. Wa faddala lan ngutamakan sinten Allah al ulama ing ulama. Al ulama ing ulama bi iqamati hujjajiddin kelawan jumenengaken pira-pira hujjai agama. Kelawan jumenengaken pira-pira hujjai agama wa akramalan mulyaaken sinten niku alladin al auliya ing pira-pira kekasih. Al auliya ing pira-pira wali biduhuril karamati kelawan pertelane karomah. Biduhuril karamati kelan pertelane karomah. Al khawariki kang nulayani ngadat. Al khawariki kang nulayani ngadat allati rupane khawarik. Hiya kang utawi alati iku min mukjizati sayyidil mursalina. Iku min mukjizati sayyidil mursalina setengah saking mukjizate Gustine pira-pira utusan. Wa khassa lan nertentoaken sinten niku wa khassa lan nertentoaken sapa alladzi man ing wong syaa kang karep sapa niku siman min atba'i millatihi setengah saking pira-pira pengikuti Kanjeng Nabi. Min atba'i millatihi setengah saking pira-pira pengikuti Kanjeng Nabi. Birruqi kelawan
birruki iklan munggah ila darajatil arifina maring pira-pira derajate wong kang padha marifat ila darajatil arifina maring pira-pira derajate wong kang padha arifat wassalatu ta rahmat ta'dimi Gusti Allah wassalatu ta rahmat ta'dimi Gusti Allah wassalamu lan robo keselamatan Gusti Allah iku ala sayyidil mursalina muga tetep ing atase Gustine utusan ing atase Gustine pira-pira utusan sayyidina rupane Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi as-salikina pira-pira kang ngambah dalan kabeh as-salikina pira-pira kang ngambah dalan kabeh halaman hajihi ing atase dalane Kanjeng Nabi al-qawimi kang jejeg amma badu ana ponten sause bismillah alhamdulillah fahadihi mongko ta iki crita iku nubdatun cuplian iwadi utawi cuplian iku nutbatun cuplian min manaqibil qutbi saking pira-pira critane wali kutub ar-rabbani wali kang waspada wal ghausilan wali kang nulungi as-samadani wali kang den sejo sekabehane makhluk as-samadani wali kang den sejo sekabehane makhluk sultanil auliyai kang dadi pemimpine para wali al-arifina kang ahli ma'rifat al-muqarrabina kang den parakaken kabeh wa imamil ulama'i lan pemimpine lan imami pira-pira ulama as-salikina kang sing ngambah kabeh ar-rasikhina kang tumancep kabeh ing dalem ilmune ar-rasikhina kang tumancep kabeh ing dalem ilmune as-sayyidi kang dadi Gusti asy-syarifi kang mulya al-habibi al-hasibi kang bagus al-hasibin nasibi kang bagus tedak turune nasabe sayyidina rupane Gusti kita asy-syekh kang dadi Syekh Abdul Qadir rupane Abdul Qadir al-Jilani kang bangsa Jilani negarane radhiya muga paring ridha sapa Allah Gusti anu maring Syekh balaghahu muga nekake ing Syekh sapa Allah Gusti Allah bidzati lan dzati Allah al-aliyyi kang luhur maqamal a'la ing derajat kang luhur wa jawahirul maani lan ing pira-pira napa niku intene pira-pira mano ing pira-pira intene pira-pira amano alaman lan pira-pira angen-angen intakhabtuhu kang jupuk sapa ingsun ing kitab mima saking barang syaratuhu kang belajar ngilmu sapa ingsun ing kang den serupaken ngombe ngoten min asrori anwari saking pira-pira sirine nure sinapa niku Syekh al-bahirati kang mencorong wa min kalamil ulama'i lan saking dawe si pira-pira ulama asyahirati kang masyhur rohbatan krana demen min nasri manakibi akhyari saking dalam gelar pira-pira critane pira-pira wong kang bagus ngoten niku ngoten niki kitab nerangke critane sinten Syekh Abdul Qadir. Dadi manakibu Syekh Abdul Qadir. Dadi sesuk niki nek katam terus nanti kita ganti Simtudurar ngoten niku nggih. Nah, jadi berarti kita manakib ini tidak sekedar kita baca tapi kita paham apa yang kita baca ngoten nggih. Manakib ini luar biasa. Sesuk tak critani niki sesuk. Ampuhe manakib ya apa santri iki wajib ngoten nggih. Kula kan pentajribah, kalau saya kan sudah mengamalkan. Jadi al-mubarak bisa seperti ini ya karena manakib, dan wasilah manakib ngoten. Sinapa niku ngoten. Apa faedahe? Nanti di belakang ada. Wabtighoan krana nupri. Wabtighoan krana bali dawamin nikmati. Maring langgengi nikmat wa tamamir rahmati lan sempurnane rahmat wa nuzulil barakati lan turune pira-pira berkah al-ghizari kang akeh ibtikrihim krana kelawan nutur sinapa niku si manake bil akhyar
ora nutur manakib ya tuftahu den buka apa ababus samawati pira-pira lawange langit alaula kang luhur al-ulia kang sinapa tegese kang luhur ngoten. Jadi tatkala manakib ini dibaca maka pintu-pintu langit itu dibuka. Pintu-pintu langit, makanya kenapa awal mana Ramadan kita baca mana, saya pengen membuka pintu-pintu langit biar semua tercurahkan di al-mubarak. Allahumma amin. Amin. Yang tahu kan orang-orang yang udah ilmu masalah kan, berkah Ramadan itu semua tersiramkan di al-mubarak, tercurahkan di al-mubarak kan. Karena saya meyakini ini gitu. Tatkala manakib kita baca maka tuftahu abwabus samawati ulia wa tunzalu lan den turunake apa rahmat wal barakatu lan berkah. Maka sering-sering tempat itu dibacakan manakib maka tempat itu akan menjadi apa? Berkah. Masya Allah. Wa fuyudatu lan piro-piro keluberan al ilahiyati kang bangsa al wudatul ilahiyati lan piro keluberan kang bangsa kepengeranan wonten. Yakin sampai sekarang mulai mengamalkan manakib dari sekarang. Wasabaituhu lan ngarani sapa isun ing kitab Jawahirul Ma'ani ing aran kitab Jawahirul Ma'ani fi dzikri nubtatin ing dalam nutur cuplian min manaqibil qutbi saking pira-pira ceritane wali kang dadi punjere jagat. Saking ceritane wali kang dadi punjere jagat. Ar-Robani kang bangsa kepangeranan Sayyidina rupane Gusti Syekhi kang dadi Syekh Abdul Qadiri rupane Syekh Abdul Qadir Jailani kang bangsa Jailani negarane Radiyah uga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anu maring Syekh Abdul Qadir. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على الكافي صلاة الله سلام الله بمؤيد لخلصنا Fa'akulu mongko nuling ucap sapa ingsun. Fa'akulu mongko nuling ucap sapa wa ta Syekh Abdul Qadir iku Syekh Al-Imam kang dadi imam. Al-Adzam kang kuwat tajul auliya kang dadi kuluke pira-pira wali. Al-Mu'adzami kang den gungaken. Wa burhanul asfiyailan kang dadi tandane pira-pira kang suci. Al-Mukarrami kang den mulyaken. Asy-Syekh Sakolain kang dadi napa niku kang dadi sesepuhing alam loro jin lan manungsa. Al-wasilu kang napa tumeka ila hadratil malikil alami maring pengayonane ratu maring pengarane ratu al-alami kang mudaneni dul maqami kang duweni maqam ala kang luhur al-qutbu kang dadi punjeri jagat ar-rabbani kang bangsa kepangeranan wa nurul lan cahaya as-sati kang jumlaran al-burhani kang bangsa pertanda wal haikalulan penggedene para wali as-somadani kang den sedaya menungsa wal ghausulan sino ahli mitulungi an-nurani kang bangsa madangi pira-pira ati wonten kang madangi pira-pira ati wa ta Syekh Abdul Qadir iku Abu Muhammad Muhyiddin rupane Syekh Muhyiddin Abdul Qadir rupane Syekh Abdul Qadir al-Jailani kang bangsa Jilan negarane radhiya paring ridha sapa Allah Gusti Allah anu maring Syekh Al-Hasani kang bangsa Hasan Al-Husaini kang bangsa Husain As-Siddiqi kang temen Ibni Abi Shalih kang dadi putrane Abi Shalih Jangka Dausat rupane sinapa Jangki Dausat. Dadi jenenge Syekh Abdul Qadir itu asline Jangki Dausat. Asma lakopnya sinten? Muhyiddin ngoten nggih. Asma lakope Muhyiddin ngoten. Ibnil Imami kang dadi putrane Imam Abdillah ibni rupane kang dadi putrane Imam Abdillah ibni Imami Yahya Zahid kang dadi putrane Imam Yahya Az-Zahidi kang ahli zuhud. Ibni Imami Muhammad kang dadi putrane Imam Muhammad ibni Imami Dawud kang dadi putrane Imam Dawud.
Ibni Imam Musa kang dadi putra Imam Musa al-Jubni, Ibni Imam Abdullah kang dadi putra Imam Abdullah al-Mahdi, Ibni Imam al-Hasani Musanna kang dadi putra Imam Hasan Musanna, Ibni Imam Abil Mukminin kang dadi putrane Imam pemimpin wong Sayyidina Gusti kita al-Hasani Sayyidina Hasan Sibti kang dadi putune Kanjeng Nabi, Ibni Imam Huma kang dadi putrane Imam kang akeh prihatin Asadillah kang dadi macane Gusti Allah al-Ghalibi kang menang ing dalam peparangan Fakhri bani rupane wong kang agung Ghalibi Amiril Mukminin kang dadi Fakhri bin Ghalib Amiril Mukminin kang dadi pemimpin pira-pira wong mukmin Sayyidina Gusti kita Ali bin Abi Thalib rupane Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah karrama muka-muka muliakan sinten Allah Gusti Allah wajahu ing wedanane Sayyidina Ali mabni Fatimah lan dadi anake Fatimah Az-Zahra kang mencorong al-Batuli kang ahli jungkung ibadah ing Allah al-Batuli kang ahli jungkung ibadah ing Allah binti Sayyidina kang dadi putrine Gusti kita Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rasul kang dadi utusan wa ma ummuhu ana utawi ibune Kanjeng Nabi radhiyallahu anhu iku fahiya mongko te ummuhu iku Syarifatu Fatimah Syarifah Fatimah iku Syarifatu Fatimah Syarifah bintu Abdillah kang dadi putrane Abdillah Az-Zahidi kang zuhud ibni Muhammad ibni kang dadi putrane Muhammad ibni Mahmud kang dadi putrane Mahmud ibni Zahir kang dadi putrane Pak Zahir ibni Abdillah kang dadi putrane Ki Abdillah ibni Amaldin kang dadi putrane Kamaluddin Isa ibni Isa rupane Isa bin Muhammad Al-Jawad Muhammad Jawad bin Imam Ali Ridho kang dadi putra Imam Ali Ridho ibni Imam Musa Al-Qadhim kang dadi putra Imam Musa Al-Qadhim Imam Jabir As-Sadiq kang dadi putra Imam Jabir As-Sadiq ibni Imam Muhammad Al-Baqir kang dadi putra Imam Muhammad Baqir Imam Zain Al-Abidin kang dadi putra Imam Zain Al-Abidin ibni Sayyid Syuhada kang dadi putrane Gusti Syuhada pira-pira kang Sayyidina rupane Gusti kita Al-Husaini rupane Sayyid Husain ibni Sayyidina rupane alana Gusti Ali bin Abi Thalib rupane Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah karma muka-muka muliakan sinten Allah Gusti Allah wajhahu ing wedanane sinapa Sayyidina Ali wabni Fatimah lan kang dadi putrane Fatimah Az-Zahra kang mencong al-Batuli kang ahli jungkung ahli ibadah kang jungkung ahli ibadah binti Sayyidina kang dadi putrine Gusti kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ar-rasul Allahumma surna wa hadha ridwani alaih nabidana bi asra alladhi wajataha ladai Allahumma adu Gusti Allah Allahumma adu Gusti Allah usyur mugi gelar sapa tuan usyur mugi gelar sapa nafahata ridwani ing pira-pira gondo arum ridho Tuhan ing pira-pira gondo arum ridho Tuhan alaihi ing atase sinten Syekh Abdul Qadir wa amad danalan mugi nulungi sapa Tuhan kita bil asrori kelawan pira-pira siri alati rupane asror auda taha kang ditepakan sapa sira ing alati latihi ing dalam kersane Syekh wulida dan lahirake sapa radhiyallahu anhu Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu radhiya muka paring ridho sinten Allah Gusti Allah anhu maring Syekh bijailana ing dalam tanah Jailan ing dalam sin tanah Jailan wahya utawi Jailan iku biladun negara mutafarriqatun kang mencil min wari Tabristana saking jabane tanah Tabaristan fil lailatil ula ing dalem wengi tanggal 1 min Ramadhan saking wulan Ramadan sanata sab'ina ing dalam zaman 74 miatin lan 400 min hijrati sayyidil mursalin saking hijrane Gustine para utusan sallallahu alaihi wasallam sallamu ka paring ridho sallamu ka paring rahmat adim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa ala alihi lan ngatasi keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ajmaina halis sekabeh hade wa dhaharat lan pertelo alaihi ngatasi sinten Syekh Abdul Qadir apa khawarikul adati apa khawarikul nulayani pengadatan nulayani kebiasaan
fi tufuliyatihi ing dalam sifat bocah Syekh Abdul Qadir annahu satana Syekh Abdul Qadir iku yaptani dadi kacegah sapa Syekh Abdul Qadir minar radhaati saking susu finna hari Ramadan ing dalam dina Ramadan inayatan krana pitulung minallahi taala saking Gusti Allah taala bi kelawan Syekh Abdul Qadir walamma tarara lan dalam nalikane rodok gedhi sapa Syekh Abdul Qadir wasamara lan tumbuh dewasa sapa Syekh Abdul Qadir kan saidil jidi saking nyangga payah wal istihadi lan nemen-nemeni fi tahsili jamil ulum ing dalam ngasilake sekabehane pira-pira ilmu tafaqqaha monggo sinapa niku belajar sapa niku si Abdul Qadir bi abil wafa iklan abil wafa Ali ibn Aqil rupane Ali bin Aqil wa Abil Khattabi lan Abil Khattab Al-Kalwadani Mahfud rupane Mahfud Ahmadil Jalil wa Bil Husaini lan Abil Husain Muhammad rupane Muhammad ibn Qadi Abi Ya'la wa qara'a lan ngaji sapa Syekh Abdul Qadir al-adab ing adab kala Abi Zakaria ing Abi Zakaria Ali Tibrizi aliyati wa khada lan ngalap sapa niku Syekh Abdul Qadir ilmu tariqati ing ilmu tariqah kanil arifi saking wong kang ma'rifat billahi kelan Gusti Allah asy-syekhi rupane Syekh Abi Hamd Khairi rupane Abil Khair Muhammad bin Muslimin Ad-Dabas rupane Hamad bin Muslim Ad-Dabas wala bisa lan menganggoni sapa Syekh bin Yadil Qadi saking sinapa kekuasaane penghulu Abi Sa'idil Mubarak rupane Abi Sa'id Mubarak al-khirfata ing jubah al-khirqata ing jubah asy-syarifata kang mulya as-sufiyata kang bangsa tasawuf wa ta'addabalan menganggoni adab sapa niku sila ta'addabalan berbudi pekerti sapa Syekh Abdul Qadir bi adabi lan adabe sinapa niku Abi Said Al-Mubarak al-wafiyati kang sempurna walam yazal lan ora kisir-kisir sapa Syekh Abdul Qadir iku malhudan wong kang direksa bil inayati kelawan pitulungi Allah ar-rabbaniyati kang bangsa kepengiranan mutamasikan hale cecekelan sapa Syekh Abdul Qadir bil kitab lan Quran was sunnati lan hadis wa kana lanono sapa Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu radhiya paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhu maring syaiku yaqulu dawu sapa Syekh Abdul Qadir la yasluhu ora patut ribu jalasatil haqi maring ruangan lungguh bari Allah maring luar lungguh bari Allah taala halim hadur sapa Allah sapa ilal mutahharun angin wong kang den suciaken kabeh min dijizzalati saking pira-pira saking perkara jember kang mlesetaken wala yambagilan ora sayubjo li fakirin ketuwi wong kang fakir apa ya tasadda yen ta madhep sapa fakir wa tasaddara lan nyawisaken sapa irsyadin nasi maring nuduhaken manusa ilan atahu angin yen to paring ing fakir sapa Allahu Gusti Allah ilmu ulama wa siyasatal muluki lan biro niku siasai ratu lan biro ilmu politik ratu siasah ilmu politik wa hikmatal hukama lan hikmah hukama wa iyyakum lan wedya sapa sira kabeh antuhibu ento demen sapa sira kabeh ahadan wong suci wa tau takrahuhu utawa sengit sapa sira ing ahad illa ba'da ardi af'ali kejaba ing dalam sause minta akan pira-pira penggaweane ahad ngalal kitab ing atase kitab was sunnati lan sunat kaila tuhibu supaya ora demen sapa sira ing ahad bil hawa kelawan hawa nafsu bil hawa kelawan sinapa niku hawa nafsu wa tabghudu lan bendu sapa sira ing bil hawa lan hawa nafsu Allah maksudna fa hadaridwani alaihi wa middana bil asrar alladhi udataha ladai Allah madu Gusti Allah ungsyur mugi gelar sapa tuan nafahat ridwaning gondo arep ridho panjenengan kalaihi ing atase Syekh Abdul Qadir wa matanalan mugi nulungi sapa tuan ing kita bil asrori kelawan pira-pira siri allati kang audatah kang nitipaken sapa sira ing allati ladai ing dalem ngersane Syekh wa kana lan ono sapa Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu radhiyallahu sapa Allah Gusti anu maring Syekh Abdul Qadir iku yaqulu dawa sapa Syekh Abdul
Qadir lama urija tatkala den mi'raj akan den ugahaken sapa bihabibillahi Kanjeng Nabi kang jejuluk habibillah kekasih Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Salam muga paring rahmat adib sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé Kanjeng Nabi wasallama lan paring rupa keselamatan sapa Allah ing ngatasé Kanjeng Nabi Lailatul Mi'raj ing dalem wengi mi'raj istaqbala mongko ngedepaken mongko amrih ngedepaken sinten Allahu Gusti Allah arwahal anbiya'i ing pira-pira ruhe para nabi wal auliyai lan pira-pira ruhe para wali maqamatihim saking pira-pira makome sinapa niku anbiya wal auliya li ajli ziyaratihi krana arai ziarahe Kanjeng Nabi falama qaruba mongko tatkalane wis parek sapa nabiyuna nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam muga paring rahmatan sinten Allah Gusti Allah alaihi ngatasé Kanjeng Nabi wasallama lan mugi paring rupa keselamatan sapa Allah ing ngatasé Kanjeng Nabi ilal arsy maring aras al majid kanggo roahu mongko ningali sapa Allah roahu mongko ningalaken sapa Allah ing Kanjeng Nabi alwiman ing perkara kagum rofian kang luhur labuda kang wajib lisuudi maring munggah ilahi maring adiman apa min sulamin nyatane si ondo wa birqatin lan tegese ya nggon munggah farsala mongko ngutus sinten Allahu Gusti Allah ilahi maring Kanjeng Nabi ruhi ilahi krana Kanjeng Nabi ruhi ing roh ingsun fawadatu mongko nyeleh sapa ingsun katfi ing ngulikat ingsun modal mirqati ing panggonane munggah falamma arada mongko tatkala ngersakaken sapa Nabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salamu ka paring rahmatan sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé Kanjeng Nabi wasallama lan mugi paring rupa keselamatan sapa Allah ing Kanjeng Nabi ayat doa yen nyele sapa Kanjeng Nabi kodamaihi ing delamaan lorone kanjeng ala raqabati ngatasé welikat ingsun gulu ala raqabati ngatasé gulu ingsun salam mongko takon sinten al sapa Kanjeng Nabi salam mongko takon sinten Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala halim maha luwur sapa Allah ani saking si ingsun falhamahu mongko paring ilham sapa Allah ing Kanjeng Nabi Hadza utaiki Syabdul Qadir iku wala duka putu sira iku wala duka putu sira min nasli Hasani saking keturunane Hasan bin Ali kang dadi putrane Ali wasmuhu utawi jenenge walad hadza iku Abdul Qadir Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alaika fi salatullah ala syafi salamullah limuitini khalisna minal balwai ya Allah minal balwai ya Allah laula ani lamun ora ana satemene ingsun iku khotam tu mungkasi sapa ingsun nubuwat ing sifat kenabian bika kelawan sira lakana mongko yekti ana sapa Syabdul Qadir lakana mongko yekti ana sapa Syabdul Qadir huwa ya Syabdul iku ahli laha maring nubuwah ba'du ing dalam sause sira fasyakara mongko syukur sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah ta'ala halim mahalyur sapa Allah alaihi ngatasi Abdul Qadir wa qala lan ucap li maring sun sapa jadi baik sun sallallahu alaihi wasallam salam muga paring rahmatan sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Abdul Qadir wasallam lan muga paring alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wasallam lan parupa keselamatan sapa Allah ing ngatasi Kanjeng Nabi ya bunaya he anak cilik ingsun tuba bejo kemayangan laka kedui sira roaitani ningali sapa sira isun wawajatalan nemu sapa sira nikmati ingsun sumatuba nuli bejo temenan liman kedui wong roaka kang ningali sapa man kaing sira ora kang ningali sapa man wong roaka kang ningali sapa man kaing sira ora utawa ningali sapa man
man ing wong roaka kang ningali sapa man ing wong roaka kang ningali sapa man kaing sira ila syafatin tumeka maring pitu wasyina lan 30 tegese 17 wa ja'al tukalan dadakan sapa ingsun kaing sira wa ja'al tukalan dadakan sapa ingsun kaing sira waziri ing patih ingsun fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Dadi Kanjeng Nabi staf ahline Kanjeng Nabi. Dadi Syekh Abdul Qadir iki staf ahline sinten? Kanjeng Nabi wa ja'aluka waziri fid dunya wal akhirah. Kira-kira nek jenengan cerak staf ahli kira-kira di proposal apa mboten? Dadi wong iki nek cedak harus staf ahli kira makanya nek Gus Ba ya kita itu harus kenal sama orang ahli sama ngoten lho nggih. Biar kita dikenal di ahli sama. Nek kita nggak pernah kenal dengan orang ahli sama, kita ya nggak dikenal di sana. Ngoten niku lho pentingnya dhewe ngaji itu kan seperti itu. Biar Edi ngerti komunitas wali di sana itu kita tahu. Tapi kalau kita sudah ngaji manakib ngeten iki sudah kita masuk di komunitasnya para wali ngoten niku. Nah, itu penting seperti itu. Wadatu lan sinapa niku nyeleh sapa ingsun kodami ing sinapa niku delaman ingsun hadhihi rupane iki kodami kala rokobati kae ngatasé gulu sira wa kodama kautai delaman sira iku ala rikobi jabil auliyai ing ngatasé gulune sekabehane para wali bila tafakhurin lan tanpa kumudi wala mubadin lan unggul ubah angga-anggaan walau kana selamun apa nubuwatu sifat kenabian iku ba'di ing dalam sause lanil taha monggo ing merkoleh sapa sing nubah wala nabiya lan ora ana nabi kemujud ba'di ing dalam sause ingsun wa tak jelaske ya manakib ini apa sih ya Dokter? Apa perlunya ada yang ngamalkan manakib? Dia membuat komunitas. Kalau cara penggali Gus Ba itu membuat komunitas. Biar nama jenengan itu dikenal di langit sana ya sampean harus membuat komunitas. Nah, manakib ini terobosan ya. Jadi manakib ini memang ya tajribah ya. Karena saya sudah mengalami dan mengamalkan. Jadi tingkatan kita memahami Al-Quran itu kita harus dekat dengan wali-wali Allah. Begitu kita kenal dengan wali Allah, maka kita akan kenal sama Rasulullah. Kalau kita sudah kenal sama Rasulullah, maka kita akan dekat marifat kepada Allah. Jadi proses kita marifat kepada Allah itu kalau kita nggak digawa ya angel. Jadi kalau jenengan cedak Pak Presiden, rano sing gawa kira Pak Presiden kenal nama bener. Oh, mboten kenal. Jadi ini pentingnya wong ngaji ini seperti itu. Sapa kowe? Oh kancane kae. Oh ya mlebu-mlebu. Ya ta. Kan tadi kulo iki penting kan tadi kulo. Korelasi itu penting. Kira-kira nek ana korelasi sok mlebu apa ora? Ora iso. Tadi lho korelasi iki penting. Kowe jenenge ndi? Oh kulo kancane Parip. Oh kok Parip pancene niku. Al-Habsyi, gue mlebu. Tadi kulo. Lha iki penting kaya ngoten niku. Dan itu menjadi satu komunitas. Itu penting, seperti itu penting ya. Gandol sarungi para habaib ngoten niku gandol jubai habaib itu syafaate Rasulillah itu penting. Muhibbin itu penting ngoten. Bon, yang pertama ini alhamdulillah di arah Sayyidina Muhammad. Jadi Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi Muhammad ini jelas. Rahmatan lil alam menjadi rahmat bagi umat semesta alam ngoten niku. Jadi Kanjeng Nabi ini tidak diturunkan menjadi pengisroh itu tidak, menjadikan rahmat bagi semesta alam. Jadi kita kan al-ulama warasatul anbiya. Bagaimana kita mengikuti jejak dari sirah Nabi gitu loh nggih. Ha iki kudu dari para wali gitu loh nggih. Karena wali sing cedhakane Nabi. Nek ujug-ujug ada cedhak Kanjeng Nabi wong dhewe reget jan gitu nggih. Saya kotor hati ini, saya kotor penggali ngene mboten. Lah itu ada wasilah. Lah manakib ini menjadi wasilah yang tepat untuk mendekatkan diri kepada Nabi. Dan lantaran kita dekat dengan Nabi nanti kita akan dekat sebentar kali Gusti Allah. Maka manakib maulid Quran ini gak bisa lepas di Al-Mubarak. Ini pentingnya. Jadi ahli manakib, yo ahli maulid, yo ahli Quran ini satu dimensi, satu jalan untuk mensukseskan untuk kemarifatan. Jadi ADR marifati prosesnya panjang seperti itu. Dan manakib itu membuka segalanya. Jadi kalau kita cerita manakib ini banyak cerita. Jadi keanehan yang saya alami dulu pada waktu saya di pesantren itu banyak sekali. Karena kecilnya senengannya manakiban dulu. Bahkan teman saya aja ada yang hafal manakib. Itu seperti itu. Jadi manakib ini menjimat bagi saya.
Al-Mubarak bisa seperti ini ya berkah manakib. Jadi maka kenapa saya kasih nama Al-Mubarak itu ya karena saya ngambil dari gurunya Syekh Abdul Qadir Ibnu Al-Mubarak itu, dan saya harus disuruh untuk membuat jeneng pondok Al-Mubarak. Nah, biasanya kan opo menenggone pondok opo ku melu Hidayatul Muhtadin bawane kan kalau kan Fathul Ulum atau Futuhiyah, tapi kenapa saya pakai Al-Mubarak ya karena saya diminta untuk mengabadikan gurunya Syekh Abdul Qadir itu tadi. Mubarak ini mana diberkahi, mudah-mudahan kita semua mendapat berkahnya Al-Mubarak kan gitu, berkahi manakib, berkahi maulid dan berkahi Quran. Allahumma amin. Itu seperti itu, kita mohon supaya diberi berkeberkahan Al-Mubarak ini, berkah ila yaumil qiyamah kan gitu. Dan itu semua prosesnya lewat ngimpi semua. Saya membuat pesantren prosesnya lewat ngimpi semua. Dari sebelum saya pulang dari pondok, setelah saya pulang, kemudian saya dapat isyarah untuk membuat pondok sampai seperti ini, itu proses lewat mimpi semua. Alhamdulillah, maka nanti malam kan sudah mulai nih ngaji mimpi ya, ini mulai nanti malam pendataan sensus ya, biar nanti nama-nama Anda ini terkenal di alam gaib sana. Wah, tadi kok tak transfer kan. Nanti sampai mimpi ketemu wali raja kaget itu loh kayak. Oh, usah jumlah ya orang tahu mimpi. Sampai ini satu ini mimpi apa kan? Sampai berdua mimpi apa? Satu duit tekan gini kok sampai jadi kepikiran tekan Al-Mubarak ini ngimpi apa sampean? Lho ini penting kan, ini kok catatan sejarah masalahnya. Sampai mesti ngimpi ya, ada yang mengiring dan tidak semua bisa datang ke Al-Mubarak, kadang sekenteng-kenteng rasa tekan dengan Al-Mubarak. Karena ada sesuatu. Kalau sampai bisa tekan Al-Mubarak berarti sampai orang hebat. Saya jakoni sampai orang hebat, sampai pancen ngeten. Karena apa? Ada rahasia nih Gusti Allah. Sampai bisa masuk di Al-Mubarak itu ada rahasia. Ini ngimpi apa kan jenengan? Ini ngimpi ra iki? Satu wiri, satu wiri ini. Ngimpi ra? Sampai ra tau ganteng nang ngimpi. Apa sing kelingan deh? Saya kelingan apa? Wah, iki gawat iki. Sampai apa Kang? Kuwi padha wae Kang. Sing buri Kang. Jenengan ngimpi apa Kang? Mboten blas. Sampai sajeke uripe tau ngimpi apa ora? Don. Mboten blas ra tau ngimpi sampean. Dedek ngimpi basah to. Wah, gawat iki. Sing paham nek ngimpi basah tangi turut sadus kan ngoten niku. Yo iki sing gawat iki. Ngimpi niku penting, niku dilalah. Tahaqqaq li isya roti asatati bisa nanti, maka jenengan nanti akan dapat ilmu ngimpi dari saya nanti. Wah, setelah pulang dari Al-Mubarak sampai mulai jadi wali anyar. Wah, nambah apa? Saya tak ngimpi di saya. Wah, hari golek apa tak ngimpi di saya. Kono isyarah nih. Tahaqqaq li isya roti asatati bisa roti. Kan jadi rahmatan lil alam itu bukan di keberkahan. Wonten nggih. Pengen ngimpi apa san? Ngimpi ruwi. Nah, itu mulai romantis ini mulai ditulis ngimpi. Wah, itu pas mantek tak buka nanti itu. Ada dilalah di situ nanti. Wah, luar biasa, semakin asik nanti. Ngaji mungkus ngaji masuk di bala romantik itu semakin asik, dunia itu semakin menyenangkan gitu loh. Ternyata wong urip iki koyo ngene iki. Wah, itu niku. Cara wong iki weruh sadurunge winarah. Itu niku lho. Sampai bisa dengan manakib ini bisa mengetahui sesuatu. Fadhalah wonten. Wong kula mbiyen yo arep dadi dukun ning Rasido. Wah, dadi dukun ning Rasido. Kula mbiyen ning gawe rajah yo biasa, ngoten nambani wong loro yo biasa. Sause loro dhewe iso nambani malah. Dadi kula akhire dadi pensiun dadi dukunan ngoten. Karena itu pengalaman. Wa fadhalah niku. Ulama bi iqamah dan Allah itu mengutamakan ulama. Bi iqamati hujjajidin dengan menegakkan hujah-hujah agama. Ulama itu fadhalah ya. Allah mengutamakan. Wa akramal auliya, tapi Allah juga memuliakan para wali. Kok gitu ya? Nek ulama kok fadhalah, nek wali kok akramah. Itu lagi. Padha-padha mulya ning beda tulisan. Iki piye maksudnya ya bisa sampeyan jane. Fadhalal ulama niku bi iqamati hujjati ini berarti keutamaan di dunia. Jadi ulama itu bisa dimulia. Ning nek akramah ya mulya dunya ya mulya akhirat. Maka wali itu akramah itu kayak dene izzah kali syaraf. Nek saraf itu mulia dunia, nek izzah itu mulia akhirat itu ada seperti itu. Bidhuril karomah dengan mengeluarkan karomah yang khawarikil ada. Ya. Wali-wali itu seperti kayak karomahnya Habib Ahmad Tempel. Habib Ahmad ke musuh Tempel itu seperti itu, ampuh. Dari luar negeri aja terkenal sampai Arab itu. Sampai di sini ada Wakam Habib Ahmad, Pak Fakih itu.
Itu ampuh itu. Itu terkenal sampai luar Jawa, sampai Arab itu terkenal. Wali Habib Ahmad Bafaqih itu. Itu dulu ceritanya pas dia ditinggal ayahnya, dia bingung. Habib Ahmad Bafaqih itu. Akhirnya dia jalan sampai ke Jogja dan dia ketemu di masjid alun-alun, masjid Patok Negoro. Kemudian dia masuk masjid sampai dia dikunci di dalam masjid keraton itu nek malam dikunci ya. Wah, di tengah-tengah malam dia nangis sambat kali Kanjeng Nabi. Dihadirkanlah di situ, ketemu sama Syekh Abdul Qadir, ketemu sama Kanjeng Nabi dan Nabi Khidir. Akhirnya Habib Ahmad itu diulang sama Nabi Khidir, membuat raja. Terkenal itu. Habib Ahmad Bafaqih itu wali luar biasa. Itu terkenal sampai mana itu ada wali ditempel ya Habib Ahmad Bafaqih itu. Itu ceritanya seperti itu. Niku kemusuh ngeten niku. Nah, niku ngoten niku. Itu sing mulang sinten Kanjeng Nabi sambat karo mbahne, akhirnya mbahne turun. Ngoten niku. Warikul adiyah min mujadi Sayyidil Mursalin, dan itu adalah sebagian daripada mujizatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khassa man syaa min hadhihi milati bi darajat, tapi Allah juga menentukan, mengkhususkan bagi orang yang dikehendakinya dari pengikut Nabi untuk mendapat derajat yang mulia. Dan derajat arifin, itu ada juga orang yang dikehendaki oleh Allah ya seperti itu tadi, orang khassa man syaa derajat ma'rifat itu seperti itu ya. Ya kita sering-sering baca manaqib aja lah. Terus kemudian setelah itu wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Shalawat salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashabi sallallahu alaihi dan para sahabatnya yang mengikuti jejak beliau. Amma ba'du fa hadhihi nubtatun manaqib birobani. Ini adalah sedikit cuplikan manaqib dari manaqib ar-Rabbani, orang yang menjadi wali kutub. Dan orang yang ahli waspodo, orang yang ahli memberi pertolongan. As-Somadani yang disambati, yang dimintai pertolongan oleh makhluk. Sultan ila awliya al-arifil muqarrabin, imamil ulama, dan jadi imamnya ulama as-salikin ar-rasihin, yang sangat mendalam ilmunya dan orang yang mengambah di jalan Allah. As-Sayyidi Asy-Syarifil Hasibin Nasib, yaitu Gusti yang mulia, yang nasabnya itu mulia, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Di sini nanti di dalam manaqib itu menceritakan ceritanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ceritanya Syekh Abdul Qadir. Jadi manaqib itu cerita, ngoten lho nggih. Kayak Quran itu juga cerita Qisasul Anbiya, walauli Qisasul Anbiya kan gitu. Qisasul Anbiya. Manaqib juga seperti itu. Manaqib Khadijah juga ada, manaqib Ghazali juga ada. Itu seperti itu, banyak manaqib itu. Ya kalau saya manaqib Syekh Abdul Qadir ini tajribah gitu. Akhirnya bagaimana? Balagh, semoga Allah menyampaikan pada derajat yang mulia kepada beliau dan menyampaikan pada siri-siri makna yang tersimpan. Intakhabtu bima syarah min asrar anwaril bahir, dan saya membuat kitab ini dari sesuatu yang saya pelajari dari siri-siri yang ada di dalam Syekh Abdul Qadir dan dari pengucap daripada daun-daunnya ulama yang masyhur yang sudah jelas di dalam cerita manaqibnya orang-orang baik. Jadi sing aran kitab niku sinten? Nah, sampean kudu kenal. Nek sampean ra kenal maka tak sayang kan ngoten to nggih. Dadi sing aran kitab iki apa? Sapa? Sing aran kitab niki niku Syekh Jawahir Umar. Ki Jawahir Umar niku rumahnya di Pasuruan. Itu Abai Gus Ali, itu dulu teman di Wagian ya. Lah Ki Jawahir Umar itu dulu rumahnya dekatnya Pak Kiai Hanan Boto Putih, ngoten lho nggih. Dadi sing aran kitab iki rumahnya asli Boto Putih, ngoten lho nggih. Nah, terus akhirnya dia melalang buana akhirnya dia sering toriko, tirakat dan jadi pondok di Tanggulangin di Pasuruan itu. Nah, Mbah Jauhari ini ngarang kitab ini dulu dia mengamalkan Nurul Burhan. Gitu. Ada Lujaini, ada manaqib Lujaini itu. Manaqibnya Mbah Khalil itu Lujaini namanya. Nah, manaqib Lujaini itu diamalkan akhirnya disadur jadi manaqib ini. Ini benar-benar karyanya Mbah Jauhari Umar. Nanti Mbah Jauhari Umar itu tirakat hampir 3 bulan di makamnya Mbah Khalil Bangkalan. Dulu tirakat di Mbah Khalil Bangkalan mriko. Setiap hari itu tulisan itu muncul. Akhirnya ditulis sama Mbah Jauhari Umar itu. Akhirnya jadilah maksud Jawahirul Ma'ani. Itu ceritanya seperti itu. Biar dia mantap. Jadi manaqib ini tidak banget. Sanadnya cedak bawah. Setengah saking yang mujiznya siapa? Ya Pak Kiai Hanan itu mujiznya.
Karena dulu Pak Kiai juga pakai Nurul Burhan karena dari Pak Muslim Rangkaian. Tapi setelah Ki Johari Umar itu punya kitab niki, kemudian Kuagian mulai 94 ijazahnya mana niki. Dulu Kuagian itu, kalau neng Kuagian itu pondok masih gubuk-gubuk gitu dulu, tahun 93 itu masuk 94. Wah iya itu 94. Kiai mulai ijazah manakib ini 94. Sampai sekarang ijazah kubro di Kuagian itu 94 mulai sampai sekarang. Pendak Surau itu Mas ya. Pendak Sapar ada ijazah kan, pernah ikut dereng wah yang kebangetan sampai. Itu penting ya nek iso melu Mas. Ngoten golek berkah Kihanan. Itu penting itu ngoten nggih. Akhirnya apa? Akhirnya sampai sekarang menjadi Sulamul Futuhat juz 1 sampai juz 20 itu. Wah itu dulu perjalanan Kuagian yang luar biasa. Dulu Kuagian itu mau membangun gedung itu dulu nggak bisa, ngoten lho. Dan Pak Kiai saya itu kan nggak senang dengan proposal, ngoten iki lho. Nah ya donga akhirnya manakib itu digenjot, ngoten iki lho. Akhirnya jadi Kuagian jadi seperti itu sekarang itu, ngoten iki. Sampai nanti nek Kuagian ya. Nah, itu Kuagian dulu saja jadi samono ki yo itu gara-gara seperti itu. Wah, akhirnya terus digenjot mujahadah. Maka mujahadahnya luar biasa. Akhirnya jadilah Kuagian seperti itu. Itu dulu pertama ijazah itu dulu Jawahirul Ma'ani ini. Dulu pertama kali ijazah Jawahirul Ma'ani itu. Biar ini bayar 5.000 biar dulu 5.000 atau berapa dulu itu. Itu Jawahirul Ma'ani ini sampai sekarang jadi andalan Kuagian Jawahirul Ma'ani. Satu-satu Kuagian ini sudah jadi kiai-kiai Ma'ani apa. Saya di Sumatera jimate apa Jawahirul Ma'ani ini sampai dadi kiai ning Gerabang ning dia Jawahirul Ma'ani wis enteng ngoten. Nggo nambani apa-apa iso ning masalah itu tadi lho khasiatnya juga luar biasa. Nah ini penting sekali. Jadi jenengan modal Jawahirul Ma'ani dadi kiai sampai tadi lho ada teman saya modal Jawahirul Ma'ani dadi kiai tadi lho. Akhir jadi ya jadi apa ya dari ahli hikmah dia ngoten. Kalau saya sudah dari dulu memang manakib sudah luar biasa ya. Sudah saya amalkan dari dulu. Istikharah, isharah itu memang muncul kalau ada sesuatu yang muskil di pikiran saya bacakan manakib muncul. Nah, saya dapat isharah, saya harus bagaimana itu di situ ada jalan keluar. Nah, itu seperti saya bangun pesantren ini juga seperti itu. Dulu pertama kali gubuk ya manakib yang saya baca sampai sekarang gitu. Seperti itu. Terus itu seperti itu. Waktu khalida minimah. Karena apa? Karena untuk mencari kenikmatan dan mencari rahmat dan mencari keberkah. Berarti ada yang mau coba lagi golek apa? Berkah golek rahmat langgeng ini nikmat. Nah, ini penting. Ben ada iki nikmat sing langgeng Gusti Allah. Nikmat waras kan nikmat nggih napa mboten. Nah, ini penting sekali. Karena dengan kita membaca manakib ini pintu-pintu langit itu dibuka oleh Allah. Waktu jalur rahmat dan rahmat berkah itu dilubirkan sama Allah. Wa fuyudatul ilahiyah gitu. Jadi edi kudu yakin. Jadi nek maca manakib mendatangkan keberkahan itu penting. Nek edi ora yakin ya ora mandi ya. Kudu yakin mengamalkan sesuatu, mengerjakan sesuatu harus apa? Yakin. Kalau nggak yakin nggak mustajab, nggak bisa. Sama itu Jawahirul Ma'ani dan kitab ini dinamakan Jawahirul Ma'ani. Fidik rinub dati nih marakin buru ini. Mau jelas ya nih. Jadi saya terangkan ini biar tatkala sampai membaca manakib itu faham maksudnya. Oh tujuannya gini. Fakulu. Wasyan amadham tajul abdan ini adalah cerita tentang syah yang mulia. Watajul aulia yang menjadi mustikanya para wali. Al-mu'adzim yang mulia. Wa burhanul asya al-mukarram dan menjadi pertanda bagi orang-orang yang suci yang mulia. Saya Sakolen yang menjadi kesepuhan daripada jin dan manusia yang ma'rifat kepada Allah, yang mempunyai makam yang derajat tinggi. Al-Qutbur yang menjadi wali kutub Ar-Rabbani, wa Nur Sati Al-Burhani, wal Haikal Usma wal Ghausun Nurani yang menjadi penolong. Wa Muhammad Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani ini nerangke Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan kita dipertemukan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh, kalau ada ketemu yakin tapi ada yang jenengan ngamalke terus nek saniki kan jenengan harus bisa membuktikan. Sampean rabi yo durungan ngoten niku. Terus padhe manakib ki apa yo ora bisa buktiake. Tapi kalau Anda sudah berjuang di tengah-tengah masyarakat sampean merasakan itu. Iso ngene iki mergo berkah apa manakib. Ngoten lho. Ini saya merasakan sangat saya merasakan sekali. Kalau saya sudah kelewat karena dari dulu memang senengane manakiban. Oke.
Klopos pas loro iki manakib tak waca wae. Akhirnya diparingi keselamatan. Ngoten niku lho nggih. Itu seperti itu manakib ini luar biasa ya. Ya, luar biasa mengatakan luar biasa yo jimate santri iki yo manakib ngoten nggih. Sampeyan kan amalkan itu manakib. Jadikan berkah. Jadikan yo berkah, ilmune berkah, keluargane yo berkah, bojone berkah, anake berkah, semua menjadi keberkahan. Dadi apa sing enak dadi berkah. Ngoten penting iki kaya ngoten niku pun. Lah Syekh Abdul Qadir ki sapa Al Hasani. Dia keturunan daripada Hasan Husaini dan Husain. Hasan Husain As-Siddiqi. Ya. Ibni Abi Soleh yaitu bin Abi Soleh. Jangka Dausat rupane Jangki Dausat. Jadi Syekh Abdul Qadir namanya itu Jangki Dausat. Yang menjadi putra daripada Abdillah, yang menjadi putra dari Imam Yahya, yang menjadi putra daripada Imam Muhammad dari putra daripada Imam Dawud, Imam Dawud dari putra Imam Musa dari Imam Abdillah, Imam Abdillah bin Musa al-Jubni, Imam Suci dari putra Imam Abdillah Mahdi, Imam Abdillah Mahdi, Imam Hasan al-Musanna, Imam Hasan al-Musanna putra dari Imam Amir Mukminin, Sayyidina Hasan. Jadi abahnya keturunan dari Sayyid Hasan. Dan itu seperti itu. Terus Sayyid Hasan keturunan saking Sayyidina Ali karramallahu wajah putrane Siti Fatimah binti Rasulillah. Jadi Sayyid Al-Alawiyah itu kan Sayyidina Ali. Jadi Habib itu sing diakui sing keturunane sapa? Sayyidina Ali. Jadi nek ana keturunane putrane Kanjeng Nabi saka keturunane sapa niku Maimunah apa sapa iki ra kanggo ngoten niku. Sing kanggo keturunane Alawiyah. Alawiyah berarti Sayyidina Ali Fatimati Az-Zahra. Ngoten niku lho, paham ya niku. Jadi Habib itu yang diakui marganya yang Alawiyahan itu. Pun seperti itu, Abdul Qadir pun. Dan itu pun dulu ya keturunan Hasan Husain kan dihabiskan semua. Kecuali Syekh Zainal Abidin yang sakit itu nggak ikut rombongan Karbala itu. Kalau ikut Karbala habis itu sudah nggak ada, udah punah itu. Akhirnya masih ada Syekh Zainal Abidin itu selamat, akhirnya lari ke Yaman. Akhirnya sudah sampai saat ini Duriyah Rasul masih banyak. Maka kebanyakan dari Syekh Zainal Abidin. Dan jadi Habib sekarang itu karena memang itu. Nah, itu seperti itu. Pun niku ngoten niku Fakhr bin Ali bin Sayyidina pun. Ngeten nggih, terus kemudian dari ibunya siapa? Fatimah bin Abdillah bin Zahid bin Muhammad bin Muhammad bin Dohir bin Abdillah bin Kamaluddin bin Isa Muhammad Jawad bin Imam Adillah Imam Al-Qadim ilmu falak ini Imam Al-Qadim Ja'far Shadiq Imam Muhammad Baqir Imam Zainal Abidin ibni Sayyidina Syuhada Sayyidina Husain. Sayyidina Husain ini Sayyid Syuhada karena dia dibunuh pada waktu di Karbala dan dia tidak dimandikan. Dan Kanjeng Nabi ngertos nek sesuk Sayyidina Husain iki matine dipateni ngerti. Karena pada waktu Kanjeng Nabi menerima kafan dari surga itu si Husain enggak dapat jatah. Sayyid Husain itu enggak dapat jatah karena ngerti nek sesuk matine bakal apa? Menjadi korban marang mati sah itu Kanjeng Nabi pun ngertos. Jadi Kanjeng Nabi itu ilmu awalin wal akhirin gitu niku. Dadi ngerti kabeh ngoten niku lho. Dan itu pun bisa kita minta sama Allah kalau kita mau tawad ngoten niku. Dan para wali-wali juga seperti itu, masyaallah. Jadi kalau punya komunitas kayak kita dengan seneng ngoten niku didengar. Ya paling ora iki sedikit dari cupliannya dilewat mimpi lah ngoten lho. Itu seperti itu. Sekarang kan cari wali kan wis angel nggih napa mboten. Waline sing kaya ngendi wis angel dhewe. Jadi golek guru kok dipari guru sing berkah nggih. Guru sing iso nuntun maring awake dhewe fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Selanjutnya Sayyidina Syekh Abdul Qadir ini wulida bi Jailan. Jadi dilahirkan di tanah Jailan. Biladun mutamid Tabaristan, jadi tanah yang agak mendalam dari negara Irak itu. Biladil Ula di tanggal 1 Ramadan. Sanata Sab'ina wa tahun 470. Tahun 470 Hijriah. Nah, itu kelahiran daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wa ala dhaharat al-kharij, dan dia punya kelebihan-kelebihan yang lain daripada yang lain, yaitu yang tani minar radha'ah. Jadi Syekh Abdul Qadir iket bayi wis poso. Ket bayi. Jadi ket alit iki Syekh Abdul Qadir pun
siap. Nek jenengan wis umur 13 tahun ra poso berarti kebangetan apa ora? Oh, Syekh Abdul Qadir ket bayi lahir ceprot langsung poso dilalah ra gelem kon minum ra gelem ngoten niku dilalah. Kabeh iki pitulungi sinten Gusti kita Allah. Walamma tara wa tatkala kemudian tumbuh dewasa maka dia belajar. Walidiyat fitasi jali ulum tafaqquh dia tafaqquh dia belajar ilmu fikih dengan Abil Wafa Alim Yaqil wa Abil Khattab Kalwadin Mahfud Abdul Jalil wa Abil Husain Muhammad Qadi Abi Ya'la. Wa qaral adab dan dia belajar ilmu adab. Ada yang mengatakan ilmu tata krama tapi ada yang mengatakan ilmu adab itu berarti lughat. Kalau Abi Zakaria Abi Alim Tirmizi wa khadha ilmu thariqah dia belajar ilmu thariqah kepada Ali bin Syai Abi Khalid Hamad bin Muslim bin Tabas. Wala bisa miyaqadil qadi Abi Sa'id al-Mubarak akhirata syarifat as-su'ad dan kemudian dia berbiat dengan Syekh Abi Sa'id al-Mubarak akhir kata syarifat as-sufiyah wa ta'addaba bi adabil wafiyah dan kemudian dia dapat gelar jubah sufiyah dan dia diangkat sebagai mursyid thariqah. Dan itu di perjalanan Syekh Abdul Qadir itu seperti itu. Masih banyak cerita-cerita yang panjang karomah Syekh Abdul Qadir ini luar biasa. Oh, kalau mau Syekh Abdul Qadir itu luar biasa geduk ngono langsung wah medun niku ngoten. Dadi Syekh Abdul Qadir ini nambani wong lara didumuk langsung mari ngoten niku wae. Kira-kira nek jenengan dadi Syekh Abdul Qadir iki rumah sakit ra payu ngoten niku lho. Nek jaman biyen Nganjuk Ponari ya to. Ngene-ngene wae saniki sarep rabi Ponari. Bahkan wis rabi saiki Ponari ngoten niku. Itu ya 10 tahun yang lalu ngoten. Tanggane sampean tekan Nganjuk Nganjuk Bang tiga. Jombang ya, malah Jombang ayo kaya anak-anak wong Jombang ya anak-anak ngoten. Jombang Ponari, sarep rabi saiki. Ya ngoten niku. Ki batu saka ngendi, akeh saka ngendi ngoten niku lho. Kono sing do teko ya kaya do percaya dilalah yo mandi. Pajane sadane ki le mandi ki mergo percaya niku mau ngoten niku lho. Dadi pancen ya bolak-balik zaman itu seperti itu. Pun ngoten niku mutamasik ambil kitab wala biasa bil khunat rabbaniyah pun. Terus kemudian dia terus berpegang teguh dengan apa? Kitab Quran dan hadis. Syekh Abdul Qadir seperti itu. La yaslumu kita ilmu dan tidak seyogia bagi orang-orang berjagungan dengan Allah, bermuhadasah dengan Allah kecuali orang-orang yang hatinya itu suci. Jadi kalau kita bermunajahat kepada Allah ya kita harus menyucikan hati. Jadi hati suci itu jalan untuk menempuh hidup abadi ya. Jadi nek kepengin uripe tentrem ya kudu ngresiki hati. Wala yang bagi li fakirin. Jadi bagi orang yang fakir ini ya tasadda wa tasaddisyadin nas ilan atal ilmal ulama. Jadi enggak sayukja bagi orang-orang yang fakir yang kurang ilmu itu apa? Ya tasadda li irsyadin nas. Dia menjadi pemuka, dia menjadi mufti lah. Ila natal ilmal ulama kecuali dia diberi ilmu ulama. Wasiyasatal muluk wa hikmatal hukama. Ini penting. Jadi belajar hikmah itu penting. Siyasatul muluk juga penting. Ilmu ulama apalagi ya itu. Tafaqquh fiddin wajib. Tapi siyasatul muluk juga iya. Hikmatul hukama juga belajar. Karena dasar dalam kita memberikan fatwa kepada masyarakat ini kita harus tahu itu kondisi politik geopolitiknya gimana, hikmah ulamanya, hikmah ilmu hikmahnya ulama bagaimana. Lho dadi kiai ya kudu iso nyembur barang ngoten niku lho. Nah ngono dadi kiai ra iso nyembur ya payah ngoten niku. Ya iso wuwur barang, ya iso tutur barang ngoten niku lho. Ning sing pokok ya nyembur karena kadang wong diparani Pak Kiai ning nyuntuk ya petak wae ngopo ya ngoten niku. Niku ngeten. Ya sing penting yakin wae. Ning enek kiai sing ngoten niku ya enek kadang-kadang mungkin mumet Pak Kiai wedine butrek ya enek ngoten niku. Perkone nek ramati kok ndak apa jenenge reputasi nek kiye ndak hancur. Dene kok dene butrek ben umete ilang ngono ki ya nek sing aneh-aneh ngono ki ya nek ngoten niku lho. Nek dhewe yakin ya mandi ra karepmu, mandi sakarepmu, mandi karepmu ra mandi ya sakarepmu ngoten dhewe. Sing penting yakin. Sampai yo kudu rada iso ndukun sithik ngono ki Kang ngoten niku. Nek sampeyan ngono kuwi engko ora percaya wong-wong iki ngoten niku. Kadang-kadang iso ngordok iso ngono kuwi kadang-kadang wong ora percaya kok ngoten niku lho kowe. Wah iki kiye niki ampuh tenan apa ora ngono kuwi kadang-kadang repot. Bon, wa iyyakum an tuhibbu ahadan dan kita jangan mudah cinta dengan seseorang dan juga kita tidak mudah membenci seseorang kecuali setelah kita menahkik dia dengan Al-Qur'an dan hadis. Sehingga kita itu dalam cinta itu tidak dengan hawa. Dan tatkala kita tidak mencintai ya tidak berkaitan dengan hawa nafsu.
Semua berdasarkan kitab dan hadis. Itu seperti itu. Itu Syekh Abdul Qadir seperti itu. Terus kemudian Syekh Abdul Qadir tatkala pada waktu Kanjeng Nabi mau Mi'raj itu lama urija Bibi sallallahu alaihi wasallam laital mi'raj istakbar. Jadi pada waktu Syekh Kanjeng Nabi arep Mi'raj iki roh-roh anbiya auliya itu ndang. Ya mungkin nek kowe sebagian daripada wali di akhir zaman mungkin kamu hadir di situ. Ning mbuh ning nomor piro ora ngerti ngono lho. Kalau jenengan ditakdir sebagai wali pada waktu itu mungkin hadir. Ning ora ketok saking ukae ngoten wali sing paling kunting ngoten lho. Paling cilik dhewe ngoten. Mungkin hadir di situ. Nah, di situ tuh pada waktu Nabi Muhammad mau naik ke atas tuh ada sesuatu yang agak tinggi ya. Dan itu harus ada panjatan gitu loh, panjatan. Akhirnya Gusti Allah ngutus roh. Roh sinten Syekh Abdul Qadir ngoten niku. Wah. Mergane ragane ora muncul ngoten niku. Sing ning kono apa? Roh iki penting. Dadi dalam arwah iki komplotane sapa iki mesti ngoten niku. Cara jenengan tekan Al Mubarak iki Kang, biyen iki mbah-mbahane dhewe ya kumpul. Ngoten niku lho. Itu pasti. Kok aku dikenali karo ki itu tidak kebetulan. Itu pasti ada jaringan ngoten lho. Betul. Itu pasti ada jaringan. Saya meyakini itu. Oh, saya itu dulu juga tenan apa orang. Saya kepengen dekat dengan durian jenengan yang ada di Solo. Durinya Habib Ali Al-Habsyi itu. Bisa kamu. Loh, ini kalau nggak ada koneksi kan nggak mungkin. Saya bisa dekat dengan Habib Anis Al-Habsyi yang ada di Solo sekarang yang di tempatnya Habib Anis itu kan sembarangan. Ora sembarangan iki ana apa iki? Iki sono dilalah sebenarnya. Ada koneksi gitu. Ada koneksi ngoten niku. Lah kemarin Hall Solo kan tutup kemarin. Sampai sering hadir ya di Hall Solo. Dereng nate pun. Oh dereng wah sampai ketinggalan zaman kan. Sampai harus hadir gitu. Di Hall Solo itu mustajabah itu. Penting sayangnya kemarin di Hall Solo itu ditiadakan ya kemarin itu. Tapi alhamdulillah walaupun ditiadakan tapi kalau saya kesowan dalamnya Habib dan saya bisa ziarah di makamnya Habib sing biasa niku 1001 ning dilalang kebetulan kemarin saya bisa ziarah. Ini saya syukuri, benar saya syukuri. Jadi sudah 4 kali 5 kali saya. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 kali kemarin saya. Ngoten tuh. Padahal saya kenal dengan Habib itu sudah 2010 yang lalu ngoten. Dan saya diberi hidayah ya. Kok ngomongin hidayah iki larang regane ya. Saya sakit dan terpaksa saya harus ikut hall di Solo. Ngoten niku lho. Ini yang menjadi kenangan bagi saya. Ya Allah, saya kok dibuka hati saya, kondisi saya sakit. Saya maulid di Solo itu sholat subuh itu ndrodok saya itu. Itu di tahun berapa ya? 2018 apa ya? 2017 atau 17 itu. Saya ndrodok itu 18 awal saya ndrodok. 18 awal terus 19 terus 20 berarti berapa kali ya? 1 2 3 4 saya 4 kali saya 4 kali berarti 4 kali saya 4 kali dengan kemarin. Nah, itu seperti itu di Hall Solo itu Masya Allah saya itu ngoplok saya itu ndrodok saya di sebelahnya makamnya Habib Anis itu saya WA sama Habib Ahmad. Ya Allah saya bisa hadir bisa minta doanya diberi kekuatan insya Allah apa yang jadi hajat Pak Arif dikabulkan dulu kalau doa kalau pengen waras dan alhamdulillah waras makanya kalau Solo itu sudah berani meninggalkan saya pasti bicaranya itu teko karena sudah saya merasakan manfaat dan berkahnya itu hall itu berkahnya luar biasa. Nah itu seperti koneksinya seperti itu jadi pasti ada koneksi tidak mungkin kalau tidak ada koneksi yang tadi pun seperti itu cuman Allah belum ngasih tahu saja koneksinya gimana pun. Terus kemudian gimana kemudian ruhnya Syekh Abdul Qadir itu fawadu katfi model birqah kati welikat ini pundai nggo pancatan sinten Kanjeng Nabi. Dan pada waktu Kanjeng Nabi mau memancatkan kakinya di pundai Syekh Abdul takon falhabu hada niki sinten Gusti niki sinten Gusti Allah iki anakmu saka keturunane Hasan jenenge Abdul Qadir. Wah, dadi biar iki ruwes Abdul Qadir ki wis ditok negeri ngono niku lho. Ditok laula ani khotan nubuat nek saumpama aku iki tidak mengakhiri nabi dengan kamu lakana hualan Abdul Qadir pantas dadi nabi gitu. Akhirnya Kanjeng Nabi fasyakara ta'ala bersyukur kepada Allah wa qala li jaddi sallallahu alaihi wasallam. Ger anak putuku. Ger cah bocahku anakku. Tubalaka roetane bejo kowe karo aku.
wajatini dan kamu mendapatkan nikmat saya. Wa tubal liman roaka ila syafin muslim. Jadi wong sing bejo iki wong sing weruh Syekh Abdul Qadir 27 orang yang tak tahu. Dadi kula weruh iki weruh. Dadi ming weruh iki dadi sanad ngoten niku. Apalagi kemarin kita bisa melihat Syekh Fadil ya. Syekh Fadil keturunan yang keberapa itu? Kedua tiga kan. Berarti kita kan termasuk orang yang bejo ngene mboten. Karena Syekh Fadil itu keturunan daripada Syekh Abdul Qadir yang kedua 23 apa 27? 23 itu Syekh Fadil. 23 kalau enggak salah. Padahal ning kene 27 sing weruh ya jelas weruh wong kuwi mbah-mbahne kok ana ngoten niku Syekh Fadil itu. Pun terus akhirnya wajah waziri fid dunya wal akhirah, kemudian Syekh Abdul Qadir dijadikan apa? Staf ahli. Wazir ki patih, staf ahline Kanjeng Nabi fid dunya wal akhirah. Wa wadatu qatami hadza raqabatika iki dlamanu tak delehke ning pundakmu, ning dlamanu ning dure para wali pundake para wali. Jadi Syekh Abdul Qadir punya gelar Sultanul Auliya iki ijma' muttafaqun alaih, sudah disepakati bersama. Terus sampean kepengin nyanyi Syekh Abdul, wah aku ora trimo, aku ya kepengin dadi Sultanul Auliya. Lah wiridan kuwi apa? Lakumu ki apa iki aja ngaku-ngaku. Nek Syekh Abdul udah ijma', sudah muttafaqun alaih. Jadi sudah proses perjalanan Syekh Abdul sudah disepakati para ulama-ulama. Kalau Syekh Abdul Qadir gelarnya Sultanul Auliya, dan itu tidak mudah punya gelar Sultanul Auliya itu kan ngotenipun. Bila tafawari walau walakan nubuwati dan tiltah wala nabiyati, dan seandainya ada nabi setelah kamu, setelah saya, apakah dia pantas menjadi nabi, tapi wala nabiya, berarti tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantas umpamane ono nabi itu pantas ya. Kalau nabi kan tidak rasul, nek rasul mesti nabi. Zaman Nabi Musa itu kemudian Nabi Samuel itu ya nabi ya, banyak nabi-nabi itu banyak, Adatul Anbiya itu banyak, tapi kan rasul cuma 25 kan gitu. Ini seperti itu. Mudah-mudahan dengan kita mengaji manaqib ini Allah membuka hati kita semua, didekatkan diri kita kepada aulia ilah, didekatlah diri kita kepada wali-wali Allah, sehingga memudahkan jalan kita untuk mendapat ridho dan syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan baca surat Ya Rabbi sholli ala Muhammad, Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah mina khairi kulla mukhlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah mina khairi kulla mukhlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.